Kuyen menika. Saestu cara wayang wonten sampun lawas, menawi kula tasik masem sing lumayan. Mbah ngene wae tenan mergo ya rina iki sing dipenggali namung babakan gending. Dadi tenggen nuwun sewu mestakanipun Mbah Lir anane notasi ten mriki niku. Wis saestu menawa ya luar biasa. Takoni apa wae ibarate kaya komputer mlaku ngoten nika. Paranggana wonten Jiro 4567 alhamdulillah. Ingkang mepet kalian dalange menika anak kula Nimas Ayu Winong Nawangsih saking Tulungagung. Kajengaken menika Mbak Birgita Ayu Setiaki. Nggih. Apa Bir? Oh iya Setiani nggih. Birgita Ayu Setiani sarjana seni meten saking Kediri. Angka 3 wah iki Bu Kesi saya nyedek kalian iki. Biasanya koncot deh. Ibu Sukesi Rahayu sarjana seni magister seni. Kajengaken genduk Wanda. Nah, mereka nggih sampun sarjana seni ya. Alhamdulillah sampun lulus saking Ngawi. Kajengaken mereka Mbak Tri Astuti Retnowati. Meten saking Ngawi. Dr. Tri Astuti Retnowati. Dr. Iwan. Wong lanang akeh sing wah ngene ya kepepet kewan. Sing diopeni. Nah ngene. Salah ya ora. Salah senengane nukari wong. Kajengaken menika Mbak Lia Sundari. Nah, Mbak Lia ini pun menika gemuk ning Bandaran Maranggono eseme ya malah jane. Mujiwati tenan ya kaya ngono. Wis kan. Anggere kula jak mlumpuk yo ning Sanggar. Anggere karo Mas Jekek sing tukang streaming jane saur manuk dhewe. Ning atase sare iso dialog ora. Mbak Lia Sundari aslinipun saking Ngayogyakarta ning sampun hijrah wonten ing Sragen. Nah, nggih. Minangka panungkasing Paseban menika Mbak Uut Salsabila Gunung Kidul Semen. Nggih, Semen nggih. Semen lak Gresik ora. Semen Gunung Kidul Karangsari. Karangsari apal aku mbiyen kulino. Sambatane kono 5 juta lawan duwi nggih. Nang yen kuwi kaya ngono. Gumun awale sing nyambat ora Mbak Uut aku ya gagane sing nyambat ya ini ya cantik lho nggih. Tegese cantik kae lan batine. Padalan nyuwun sewu Padalan. Monggo ngaturaken lelagon nggih. Padalan Pak Petro. Jare mau janji sore mau ora bakal jaraki wong wedok ayu ayo. Saiki nek Mbak Uut ayu kaya ngono mbok jaraki ya. Besok awas yo. Sing jaraki niku sinten monggo ngaturaken miting klompok salubune kok ya. Nggih. Tegese ayu lan batine kanggene jenengan ayu lan batine mboten. Dadi wong aja nanti munafik yen ayu ya ditandake ayu. Wong lanang nyawang wedok ayu harus tertarik. Kok ora tertarik malah kudu diperesakne. Nggih napa mboten, Pak? Nggih. Oh, kuwi nek ada pengendali napa to? Iman. Lah kuwi. Ya Allah, ayu kaya apa tetep ayu bojoku. Lah kuwi. Nah, minang lho sandeng kuwi ayune ora umum. Nek mesti aku wis dodol ya Allah, ayu kaya apa tetep ayu bojoku. Wingi kula menika terdenma ndelala nek Cina wah ayune liwat ukur. Aku roh waduh piye cantik astagfirullahaladzim langsung kula mulih terus nyamang bojo kula pandeng tenan alhamdulillah bare kok ayu Cinane mau. Akhire ayu Cinane iki batine tetep Bukesi Rahayu wae. Malang kekek monggo Mas Sumar Bagio Gareng. Ayo tak kerja tak ya. Masake lakso sing usung-usung ayo. Lan-lan ing usung internet. Metu karo madara sae kowe iki yang padha suarane.